Man arada, man utawi berarti tanpa kecuali ya, tanpa kecuali. Yang dimaksud, yang dikandung maksud di sini orang yang melakukan kebaikan berarti orang yang beriman. Man arada, man utawi sapa wonge arada lamun iku ngarepaken sapa wong ayyajida ing yen to ketemu sapa wong sawaba amalihi ing ganjarane amale wong fil akhirati ing dalem akhirat yang bagi mongko sayukjo lahu marang wong ayyakuna ing yen to ana apa amaluhu amale wong khalison iku murni lillahi ta'ala krana Allah ta'ala bi ghairi riya'in kelawan tanpa riya. Barang siapa yang ingin mendapatkan pahala amalnya nanti di akhirat, tiap orang pasti mengharapkan itu. Maka hendaknya amalnya, perbuatannya, apa yang dilakukan atau perintah Allah itu benar-benar ikhlas karena Allah tanpa ada rasa riya. Tsumma yunsiya mongko kari-kari nglaleni sapa wong zalikal amala ing mengkono-mengkono amal. Likaila drapun yen to ora yubtilu ngrusak ing amal al-ajbu apa ujub. Li annahu krana sune amal yuqalu iku den ucapaken apa amal hifdzu ta'ati utawi ngreksa taat asyaddu iku luwih abot min fi'liha katimbang nglakoni amal. Kemudian ia melupakan amal. Artinya apa yang dikerjakan itu supaya rasa ujub atau merasa heran terhadap diri sendiri tidak menghilangkan pahala amal. Karena sebagaimana dikatakan bahwa menjaga kontinuitas kelangsungan ibadah itu lebih susah daripada mengerjakannya. Artinya, jika orang itu menghendaki amalnya nanti pahalanya di akhirat itu wujud, pertama harus dilandasi ikhlas. Tanpa nomor dua dihilangkan rasa riya. Yang ketiga melupakan amalnya itu agar amal itu tidak terkena ujub, tidak dibatalkan oleh ujub. Karena sesungguhnya menjaga kelangsungan amal itu lebih berat daripada melaksanakan. Terus kula njenengan sediki lek karepe benjing teng akhirat mulai alam barzah, alam kubur niku mangke saged ngrami pahala yang kita lakukan niku syarate. Kemudian kita ini lupa, artinya lupa melupakan amal, nglakoni kebagusan iki lha dhewe iki gak eling-eling, ngoten lho. Gak eling-eling terus gak eling-eling aku mari nglakoni ngene, aku mari ndak. Kayak-kayak tidak melakukan apa-apa karena saking ikhlasnya. Itu yang pertama, agar tidak ada ujub. Tidak ada ujub. Tidak ada ujub itu gini. Oh, tibake aku ku iso nglakoni ngene iki. Aku ki tibake karo Gusti Allah kei iso nglakoni ngene iki tibake. Dibanding karo wong-wong. Tibake aku ku ya wong apik tibake. Ini namanya ujub. Jadi heran terhadap dirinya sendiri. Dia melakukan sesuatu itu heran aku ki. Aku delawakku lho macam ngene elek-elok ngene. Oh, iso nglakoni kebagusan hari. Ini namanya ujub. Nah, hal ini nanti yang akan menghilangkan dan akan membatalkan atau merusak amal kita. Maka menjaga hal itulah lebih lebih sulit daripada melakukannya. Ya boleh kapan kadung nanti wangel itu apa ngilangi ngono ku angel ya apa ya di belakang aja. Akan terus. Oke, mari kita ikuti apa namanya, kelanjutan materi ini. Mudah-mudahan kita tidak ngantuk. Nanti yuk apa oleh ngantuk oleh. Ngantuk kan hukumnya obat, boleh. Makanya ada pengajian itu santrinya tanya, "Dengan ngaji itu nopo?" Oh, bismillahirrahmanirrahim. Ya, bismillah. Wa qala Abu Bakar Al-Wasiti, dawuh sapa Abu Bakar Al-Wasiti, hifdzu ta'ati tawi ngrekso ta'at asyaddu iku luwih abot min fi'liha katimbang nglakoni ta'at. Nglakoni ta'at itu gampang, tapi njaga ta'at itu angel. Saya melakukan ta'at kepada Allah, melaksanakan. Terus ta'at kita jaga, nggak dicerita-ceritakan kepada siapapun dan tidak merasa heran terhadap dirinya karena mampu melaksanakan itu. Berat. Jadi ngelakoni bagus itu kadang-kadang kudu cerita, aku mau begini, ngelakoni ini, itu kudu wae. Nah, jaga supaya awak ada cerita-cerita oleh ngelakoni kebagusan itu. Nah, itu luwih abot. Insyaallah lek jamaah mukarramah iki boten enten ngoten ya. Insya muga jadi setiap apa amalan yang bagus itu dijaga, disimpan tanpa dikeluarkan, tanpa diceritakan siapa siapa. Karena dalam rangka agar nanti tetap ganjaran itu tetap nanti kita peroleh besok di akhirat. Karena kita rasa bangga gitu saja dengan melakukan itu, yang bangganya itu adalah ditujukan pada orang lain agar orang lain itu mempunyai inisiatif untuk memuja. Nah itu saja sudah menghilangkan pahala. Diwaduno wong niku lho nggih. Diwaduno wong niku kan gare ngilangi pahala. Dene wong eruh dhewe terus nyontoh ganjaran jenengan. Mendapatkan pahala. Kita melakukan amalia, kemudian kok ada orang mencontoh lho lek anu nglakoni anu kok ngene ya, aku kepingin kaya itu. Sehingga orang itu mau melakukannya, maka kita orang yang seperti itu mendapatkan pahala walaupun tanpa cerita. Dan kalau diceritakan dia tuh cuman dalam hatinya kudu iku sing tak goleki ridho karo rahmate Gusti Allah, ganjaran teko Gusti Allah. Dan itu mangke saged jaga ngoten, insyaallah langgeng pahalane niku mangke sampai kita buat. Li'anna masalaha karena sulit sifatnya ta'at sepertinya kamasali zujaji iku kaya sifate kaca. Sarihul kasri kang gampang pecahi. Wala yuqbalu lan ora den trimo aljabru apa tambal. Kadzalikal amalu iku kaya mengkono-mengkono zujat utawi amal kaya mengkono-mengkono kaca immasahu lamun ngenani ing amal arya wa riya kasarahu mongko mecahaken apa riya ing amal. Wa idza massahu lan tatkalane ngeneki ing amal al-ujbu apa ujub kasarahu mongko mecahaken apa ujub ing amal. Jadi kenapa kita ini diharapkan untuk menjaganya dikatakan lebih berat daripada melakukan menjaga ketaatan, menjaga amal bagus, tidak diceritakan, tidak disebut-sebut, tidak disampaikan pada seseorang siapapun Itu lebih berat daripada melakukannya karena hal ini seperti kaca. Kaca itu gampang pecah dan sulit untuk ditambal. Kalau kaca itu kalau sudah tambalan itu kan tidak bagus, tidak bisa kuat. Kaca itu lek kaca ini, lek kaca ini tambalan itu kurang kuat. Makanya kaca itu tidak bisa ditambal. Dia bisa ditambal, tapi sekedar sekedar untuk biar tidak jatuh dari bingkainya. Tapi hakikatnya itu adalah sudah tidak sempurna. Demikian juga amal manusia, amal kita, taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau sudah kena riya dan kena ujub, tidak bisa ditambal. Sudah tidak bisa di anu, apa namanya, tidak bisa dikembalikan seperti semula, hilang sudah hilang. Makanya nggih niki lajeng dari amalku abot niku lah di situ tak kita perbuat bagus itu abot itu lah kuat. Masalahnya apa? Tidak ada dorongan nafsu untuk mendapatkan puja-pujaan. Bila panjenengan ngoten niku, amal niku pun kersa jadi ngoten, insyaallah mangke kita niku mulai alam barzah atau alam kubur sampai seterusnya niku mangke pinaringan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Muga kita saged nggih. Muga oh, dadi lek mari ngaji ngeten iki nggih gak gampang ceritoan, gak gampang ceritoan sing sifatnya cerita itu sifatnya adalah ingin mendapatkan pujian atau sanjungan pada orang lain. Kita cerita itu kita niati mudah-mudahan orang yang kita cerita itu, yang kita ceritani itu mangke niku saged niro akan amaliyah sae kula panjenengan. Ngoten niki hidup jenenge dakwah. Ya, yen mangke niku maman enten tiyang niku mung ngaten, oh, sembahyang itu cerita-critakno. Niku lho, Mas, kula niku cerita ngeten iki dalam rangka ngajak. Boten, kula niki cerita niki dalam rangka jadi puji tiyang, boten wonten. Kula ngajak ben padha nglakoni, dadi engko iku awakku oleh ganjaran, padha oleh ganjaran sing laku. Kami jenengan ayo anu mulai malam Selasa ngaji. Loh, jenengan mulai ngoten, oh ngaji tak ngaji aku udah malam Selasa. Nah, ini dalam rangka niatan jenengan itu bukan berarti jadi kata oh sok sok, enggak gitu, dalam rangka supaya wong itu bener melok eh. Loh, kata niku mangke banten yang melok itu jenengan oleh ganjaran. Ganjaran loro. Ganjaran pertama jenengan piyambak dugi, ganjaran nomor kali ada tiyang sanes niku ganjaran dugi. Nah, iki yang angsal kali jenengan. Dan itu tidak mengurangi pahala orang yang kita abot, abot. Di momen tadi juga mau wakil. Jadi bunyi-bunyi ki kata. Di kula ngaji bunyi ngoten kata. Jadi begitu salah ngono, kadang anu kadang-kadang itu wiritan itu ora langsung hilang. Ya. Itu nek kula. Enten. Malah kadang-kadang itu lah kapan kalau ngaji dengan Sabtu malam Minggu. Dititeni lek kula Sabtu malam Minggu ketok kula mboten enten, mboten jamaah ke masjid. Enten. Ya sing jamaah jadi ini mau yang sedoso sing ngaos niku yang sedoso 15 sing rutin niku. Sing jamaah nggih niku dintulin enten. Enten siji loro kadang kalau salah ngoten wilang bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula soleh menilang. Nanti kalau jebak ngaji, kalau jebak nanti mari salam kalau langsung ngaji belum wahyu gitu kan. Itu jadi sekolah niki alhamdulillah aktif aktif ya. Alhamdulillah. Kebaro. Jadi gini, ngaji itu kan nyeneni wong. Ya, ngaji nyeneni wong, boten no. Cerita. Cerita dengan cerita ini mudah-mudahan ada yang dapat. Ya, penting masang mikir layar tok baru ngalih. Kembali masang. Wa idza arada lan tatkala ngarepaken sapa wong, ar-rajulu sapa wong, ayyamala ing yen to ngamal sapa wong, amalan ing siji amal, wa khaufa lan wedi sapa wong arriya ing riya min nafsi saking awak dhewe wong, Fa in amkana, mongko lamun kongang, hu ing wong, ayyukhrija apa yen to ngetokaken sapa wong ar-riyaa ing riya min qalbi saking atine wong, fayanbaghi mongko sayogyo. Sayogyo niku sebaiknya. Sebaiknya. Lahu marang wong ayyajtahida apa yen to metenteng. Metenteng itu bersungguh-sungguh. Sapa wong fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono ikhraj riya, ketokaken riya, ketokaken riya boten berarti watuk ya. Ketokaken barang sing niku sifat riya niku. Illam yumkinhu lamun illam wa illam yumkinhu lamun ora kongang, ora kuasa, ora tidak mampu sapa wong apa kongang ing ilam wa ilam yumkinhu lan lamun ora kongang ninggalaken atau ngetokaken sifat riya hu ing wong, fayanbaghi mongko sayogyo ayya'mala apa yen to ngamal sapa wong wala yatruka lan ora ninggalaken sapa wong al amala ing amal li ajli riya krana arahe riya, krana arahe apa, krana wedi riya, wedi sifat riya. Tsumma yastaghfirillah mongko kari-kari jaluk ngapura sapa wong ing Allah Taala mimma saking barang fa'ala kang nglakoni sapa wong imma minar riyai contone nglakoni senajan riya, fala Allah mongko menawa-menawa Allah Taala ayyuwaffiqahu paring gampang sapa Allah ing wong lil ikhlasi marang ikhlas fi amalin akhara ing dalem amal kang liya. Dalam kaitan ini bila dapat hendaknya ia menghilangkan dia. Wa idza arada rajulu, apabila seseorang itu hendak mengerjakan sesuatu amal perbuatan dan ia khawatir akan adanya riya pada dirinya, kate nglakoni wong mesti nglakoni kebagusan kok aku riya, engko lek aku kepingin dipuja wong, kepingin disanjung wong. Bila dapat hendaknya menghilangkan riya dalam hatinya, nek saged rasa niku dihilangaken. Ah, katene nglakoni kok wedi disanjung wong, kate nglakoni bagus kok wedi dielem wong. Hilangaken, dihilangkan. Ya, dihilangkan. Bila dapat hendaknya ia menghilangkan riya dalam hatinya, sing mana niku apa-apa wis mesti sapa ae wong iku menggunem, wong iku menyanjung, wong iku mangelem, gak apa-apa, tetep jalan melakukan kebagusan. Di mana ia harus berusaha dengan sungguh-sungguh. Oh, tak ilangi wis. Nanti aku wong muni kon iku saking lek ibadah wong iku jadi lem wong jadi tetep jalan saja. Tetap hal itu saya hilangkan dalam hati saya. Di hati saya tidak ada sifat itu. Hati dikandani hati kon masih ana wong muni apa aja keki, aja tertarik, aja ora dadi suwegem. Ada ngono terus lek kapan gak ana wong sing muni kok dadi kenduk, gak, tetep jalan. Hati dikandani. Iku ngono ti garai ngilangi pahala ti disanjang. Dan bila hal tersebut tidak mungkin, wa illam yumkin, Pak ya, wa illam yumkinhu, maka hendaknya ia tetap mengerjakan amal perbuatan itu meskipun ada perasaan riya. Tak apa-apa. Jadi masih ono jerone ati ku sik krana iki, krana iki, krana wong, krana maratuwa, krana sapa, gak apa-apa wis tetep lakonono ae. Nek panjenengan wis angel ngerem, ngangel ngilangi, tetap dilakukan saja. Dan di samping itu kita kemudian mohon ampun kepada Allah terhadap perasaan riya itu. Ya Allah Gusti, itu mau sholat tuh akhir sholat. Akhir sholat di tahiyat akhir niku, ngoten, ya Allah Gusti, kula nyuwun ngapunten, lek sholat kula niku enten sifat riya. Nah, ngoten. Ya Allah Gusti, kula nyuwun ngapunten menawi wonten gene manah kula niki enten sifat riya. Nah, ngaten. Nyuwun dhateng Allah, nyuwun ngapunten. Dan kita berharap mudah-mudahan Allah memberikan pertolongan untuk ikhlas pada amal perbuatan berikutnya. Dan kita mohon, ya Allah Gusti, kula nyuwun ngapunten bilih amal kula niki enten riya, enten ujub, dan mugi-mugi mangke kula saged amal ingkang ikhlas, ingkang saged madhep mantep dhateng panjenengan. Iki termasuk berusaha. Insya Allah kula panjenengan saged. Wae ati dikandani. Jadi masih paribasane sik ana wong sing nyanjung dan lain sebagainya, wis tetep sadar jalan, hati dikandani, awas hati, ojo sampai tertarik kalimat-kalimat iku sampai marono lek kapan dilempong kok awas mangsa kok rasane enteng ibadah, tapi lek kapan awak dhewe mangga dilempong rasane kok abot banget ibadah. Wis tetep jalan abot lakoni kerja mawon. Perang mari kepala perang kali nafsu itu lebih berat daripada perang secara fisik. Jadi muga-muga Gusti Allah maringi pertolongan dumateng kula panjenengan sehingga gampang anggen kula panjenengan iki ibadah namung tumuju kepingin tumuju murni dhateng Gusti Allah. Namine kepingin usul dhateng Gusti Allah, nyampe dhateng Gusti. Sehingga mangke saged kita ajeng-ajeng besok wonten alam Pasti dereng saged terusno wis ibadah terusno, dereng saged terusno. Satu ketika Allah akan memberikannya sifat dan rasa murni datang Allah akan terjadi. Dengan catatan setiap apa yang kita lakukan nyuwun ngapunten dhateng Gusti Allah lan nyuwun pertolongan dumateng Gusti Allah sehingga kula jenengan saged ibadah apapun kita bisa melakukan dengan ikhlas. Nggih kaya tiyang kuno-kuno niku lah ibadah ikhlas. Mulane dongane niku gampang dikabul dening Gusti. Yang pos-posian itu kan karena keikhlasannya para ulama, para kiai, para orang-orang makrifat yang itu kan karena ikhlasnya kepada Allah, wusul itu nyambung datang Gusti Allah. Berarti karena nyambungnya lekat dekat dengan Allah, lengket dengan Gusti Allah, maka nek kapane enten tiyang dudul itu gampang. Kiai anak kula sakit. Oh, gini. Bismillahirrahmanirrahim. Dan bismillahirrahmanirrahim. Langsung tebel. Parah. Ya. Kayak awan macam diwaca ayat kursi, diwaca surat Yasin, sampai kok gelem nambani ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Waras karo buka, waras karo. Waras. Ya. Yes, halaman 79. Wa yuqalu lan den ucapaken fil masalin dalam kalam masal. Kalam masal niki namine pribahasa. Inna dunya kharabat mundza ma murauna. Inna dunya dunya kharabat iku rusak apa dunya mundza ma murauna awit saking mati sapa wong kang padha riya. Dalam kaitan ini ada yang mengatakan bahwa dunia itu akan runtuh dengan matinya orang-orang yang riya. Jadi lah kapan ini dunia iki gak wong riya niku dunyane runtuh ngoten lho. Lan kalau Gusti Allah tetep diwontenaken mawon. Ya, tetap wonten yang riya niku di dunia tetap ada. Karena kalau tidak ada nanti itu runtuh dunianya. Sami mawon. Di dunia ku masih tetap ana wong wong miskin. Walaupun sudah diusahakan, sudah diberantas kemiskinan-kemiskinan, tetap masih ada. Karena Al-Qur'annya belum dirubah gitu. Di dalam Al-Qur'an masih ada. Jadi tetap ada. Tidak bisa hilang. Jadi yang merasa punya rasa ria itu bagaimanapun tidak bisa hilang. Maka dapatnya hilang, kita selalu ada mohon pertolongan Gusti. Li'annahu krana muraun. Wong-wong kang padha riya kanu ana sapa muraun, ya'maluna iku padha ngamal sapa muraun amalal birri ing pira-pira amal bagus. Banyak orang-orang yang mempunyai sifat dia itu beramal bagus banyak. Banyak. Misal ribati, kaya upamani pira-pira pondok, bangun pondok. Wal qanatir lan pira-pira gedung, wal masajid lan pira-pira masjid. Fakana mangko ana linnasi, mongko iku tetep kedhe para manungsa, fiha ing dalem gedung, dalam pondok pesantren, pira-pira gedung, masjid. Manfaatun apa manfaat. Wa in kanat lan senajan ana apa amal liriyai ku krana riya. Farubbama mongko terkadang yanfa'u manfaati ing amal du'aun. Du'a ahadin apa dungane siji wong minal muslimina kang tetep saking wong Islam. Jadi tadi kan dikatakan, diibaratkan dalam kaitan ini ada yang mengatakan bahwa dunia itu akan runtuh dengan matinya orang-orang ya mati runtuh. Jadi, karena mereka mengerjakan amal-amal kebaikan seperti mendirikan pondok-pondok pesantren, bangunan-bangunan untuk kepentingan umum dan masjid-masjid di mana orang bisa mengambil manfaat daripadanya, meskipun amalnya itu karena mereka ya. Jadi amalnya itu tetap bisa dinikmati oleh orang lain. Namun mudah-mudahan ada doa kaum muslimin yang menggunakan tempat itu dapat memberikan manfaat kepada mereka. Jadi mulane kan enten kadang do, kate bangun iki kenapa? Anu, mau pilkada. Kan ada ya. Mau pilkada, mau pilek. Mau pilek penting ya, kate pilek ngono lah. Opo-opo didum-dumno ya. Ya tidak apa-apa, terima saja itu. Selama nanti itu tidak diminta kembali. Karena ana wong kate dadi pilek. Amal nang masjid saja ya. Nang masjid saja. Jakarta itu cek jadi cek dihubungi. Berarti kan karenanya karena itu kan, karenanya tidak karena Allah, karena supaya awalnya Allah sing milih. Ternyata gak milih, akhirnya sajadah dijaluk balik. Ketika mawon. Makanya di sini kalau ada seperti itu, ya mungkin ada manfaatnya. Ya. Mungkin ada manfaatnya kayak pilek-pilek kita terami ya, kadang-kadang maringi napa jenenge jilbab, dan maringi nopo sampai surat Yasin, kita terima saja. Kenapa? Cangkir yang diterima saja. Itu ada manfaatnya. Farubbama yanfa'u du'a'u ahadin minal muslimin. Bisa juga apa yang doanya mereka-mereka itu, mereka-mereka yang menggunakan, yang memanfaatkan dari orang-orang yang dia itu bisa mandi untuk orang-orang dari orang-orang muslim. Jadi di tengah ya tak dengar tadi, ya kata dia tak dengar tadi. Akhirnya jadi juga walaupun niatannya niat itu nggak kayak jilbab supaya aku dah apa-apa. Jadi kita makanya kita tidak bisa menghilangkan dia itu tidak. Ya, tetap mesti. Ya, karena itu bagi kita kalau ibadah-ibadah mahdoh khususnya itu mudah-mudahan Allah menjauhkan dari sifat-sifat ini, akan nanti kena disedekahno besok ono ini akhir. Sing ngomong itu kok iso turun. Durung kula ngajak bareng ngoten lho. Muga-muga ngajak belajar bareng. Ini ngaji bareng ya. Durung 100% durung. Lah ya napa? Ya muga-muga Gusti Allah ngekei kesempatan yang lain untuk berbuat yang bisa ikhlas segala amalnya karena Allah Subhanahu wa Taala. Kadang-kadang itu lek ngaji, aku tak ngaji, muga-muga wong sing ngaji iku mang iso paham. Ngono. Niate itu kadang ngoten. Muga-muga sing wong ngaji iso paham. Ini kan mboten aku tak ngaji karena Allah untuk jalan ganjaran Gusti Allah lah gak ngono. Muga-muga sing ngaji mang iso paham. Muga-muga wong-wong mang muni aku lek ngaji lucu. Oh, ngoten niku. Ngoten-ngoten hilang ganjaran ini. Ya. Jadi jenenge ngoten. Ya napa sing apik, muga-muga aku tak ngaji, muga-muga wong-wong oleh ilmu sing manfaat dunya akhirat. Jadi sing ngaji ya oleh manfaat, sing ngaji ya oleh sing mulang ya oleh manfaat. Enten sing takon niki. Napa? Enten monggo. Ya napa, ya napa? Nggih. Monggo. Enten mboten? Oh, mboten enten. Nggih, niku kula ngaji niku enten tanglet niku anu, bedane kubur kali barzah. Napa si alam kubur, napa alam barzah, napa si alam malakut. Nah, itu jelaskan sampai dari alam muluk. Orang menerangkan alam muluk, lah alam rahim teng pundi. Bon, nek boten enten tanglet berarti paham. Nggih. Terus lanjut nggih. Oke. Kama ruya kaya yen to den riwayataken an ba'dil mutaqaddimina saking setengahe wong-wong kang dhisik-dhisik ulama-ulama mutaqaddimin. Annahu bana ribatan, annahu setune ba'dul mutaqaddimin bana ribatan iku bangun sapa ba'dul mutaqaddimin ribatan ing pondok wa kana lan ana sapa mutaqaddimin yaqulu iku ngucap sapa ba'dul mutaqaddimin bi nafsi ing dalam awak dhewene ba'dul mutaqaddimin. La adri ora weruh ingsun akana ana ta ana apa amal ingsun, akana ana ta ana amali amal ingsun hadza iki amal lillahi ta'ala syukrana Allah ta'ala amla utawa ora. Nggih, tiang-tiang ulama-ulama mutaqaddimin, tiang-tiang rumiyin niku enten sing bangun pondok, bangun napa ngoten ya. Niku mondok pesantren dan lain sebagainya. Piyambake sanjang datang piyambake. Saya tidak tahu apakah amal saya ini ikhlas karena Allah atau tidak. Ada. Apakah amal saya ini karena Allah atau tidak? Dan kadang-kadang itu niatnya niku supaya awak dhewe niki oh tiyang niku bangun pondok niku supaya arek-arek bisa belajar karena ngoten. Bisa belajar. Karena Allah ora yo. Fa'atahu mongko nekani ing ba'dul mutaqaddimin atin sapa wong kang teka fi manami dalem turune ba'dul mutaqaddimin faqala mongko ngucap sapa atin wong sing teka niku mang suara yang datang lahu marang ba'dul mutaqaddimin illam yakun amaluka lamun ora ana apa nira lillahi ta'ala iku tetep keduwe Allah ta'ala fadu'aul muslimina mongko utawi dungane para muslim alladzina yad'una laka alladzina wong-wong akeh yad'una kang padha ndongaaken sapa alladzina laka maring sira bahwa mongko utawi doa lillahi ta'ala mongko kuwi tetep keduwe Allah ta'ala pasarro mongko bunga sapa ba'dul mutaqaddimin bidzalika sebab mengkono-mengkono intene. Dan mimpi dengan didatangi oleh seseorang yang mengatakan kepadanya, apabila amalmu itu bukan karena Allah, maka doanya orang-orang muslim yang mendoakan kamu, sedangkan doanya itu ikhlas karena Allah, maka kamu dapat memperoleh kebahagiaan dengan demikian itu. Seneng gitu nih. Wis salah, gak usah khawatir. Kon gak ikhlas memang sing gawe gedung kok bangun iku mang wonge ikhlas nek ndongakno awakmu, muga-muga awakmu ku oleh kebahagiaan. Jadi contohnya yang bangun dandan-dandan di kampung ngoten ya. Nah, itu memang ikhlas ora karena Allah ora kan nggak tahu. Pokoknya yang penting nyate kampungku bersih kan ngoten. Nah. Tapi orang-orang yang mendoakan muga-muga wong sing dandani kampung, wong sing bersih kampung iki amal diterima karo Gusti Allah. Itu karena mendoakannya dia ikhlas, benar-benar ikhlas, maka oleh Allah doa itu diterima, orang itu dikatakan ikhlas oleh kebahagiaan. Lanjut, saya kali ini apa lanjut. Halaman 81. Oh, katakan mawon, kemarin kan yang ya. Oke. Apa? Wa qala lan ngucap rajulun sapa wong inda Hudzaifah ing dalem sandinge Hudzaifah al yang bin al Yaman. Allahumma aqli ahlikal munafikin. Allahumma do Allah ahlak ahlik mugi-mugi ngrusak panjenengan al munafikina ing wong-wong munafik. Enten yang niku omong-omongan di sandinge Imam Hudzaifah. Dongo, wahai Allah, hancurkanlah orang-orang munafik. Demikian. Faqala Hudzaifah, maka dawuh sapa Imam Hudzaifah, lau halaku man tasabtum min aduwikum, yakni annahum yakhrujuna ilal ghazwi wa yuqatiluna al-aduwa. Lau halaku lamun padha rusak sapa munafikin man tasabtum, mongko ora bisa nyiksa sira kabeh min aduwikum saking satrunira kabeh, yakni ngersaken sapa Hudzaifah annahum ing munafikin yakhrujuna iku metu sapa munafik ilal ghazwi marang perang wa yuqatiluna lan padha perang sapa munafikin al aduwa ing satru. Seandainya Imam Hudzaifah dawuh, seandainya mereka binasa, niscaya kamu tidak bisa menahan musuh-musuhmu. Maksudnya karena mereka pun ikut keluar ke medan perang dan memerangi musuh-musuh kaum muslimin. Berarti apa? Jarno ae wis. Dono munafik jarno ae. Sing penting gak ketularan munafik. Apa dan manfaatnya saja? Bisa juga orang munafik nanti itu akan orang munafik itu jika dipercayakan sidra. Ayatul munafikin salah pun. Kapane dipercaya, nek dipercaya khianat. Nek kapane ngomong gorong. Cuma suatu ketika cerita dia melaksanakan sesuatu yang sesuatu sifatnya rahasia, dia membocorkan rahasia itu dan kita akan tahu akan rahasia yang dibocorkan mereka. Nah, kadang-kadang nggak mau manfaatnya. Tapi kita jangan ketularan munafik. Munafik niku mangke gampang gorowan, dipercaya, gak kenek, iku munafik. Nek di rumah tangga kok sisiane munafik, lah niku mangke awak dhewe apa sing niku soro. Wedok niku, wedok niku moro apa jenenge dipercaya, karena moro utang nang liyane ora kondo, terus sing lanang moro ditagih wong. Lho, aku ora tau utang lho, bojo sampean sing utang. Lah kok gak kondo aku? Dipercaya sakno apa jenenge terus. Utang ngene saniki waktune kelas. Nah, jane karo kula sundang nyandak ya. Ini dari rong lembar iki. Wonten-wonten sing diteraken iki terangaken mangke haulil mauti wa shiddatihi. Keadaane wong mati lan rekoso mati. Ngeri deh. Ngeri nek ngaji sing iki ngeri. Monggo napa ingkang kita bahas sesarengan, kita bakal nambahi murni ikhlas kula panjenengan dhateng Gusti Allah setiap Melakoni perintah Gusti Allah, setiap melakukan kebaikan. Cek nopo kersane kula panjenengan ingkang kita lampahi iki pikantuk pahala dening Allah Subhanahu wa taala, kena kita angen-angen bijing wonten ngene alam akhirat. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa mubarakan fid dunya wal akhirah. Ya Allah ya Rabb, jangan sehat-sehat. Apapun yang kita hadapi, baik itu wabah apa saja termasuk corona, moga-moga dipun hilangaken dan dipun apa bersihaken dening Gusti Allah sehingga kita iki melaksanakan segala aktivitas termasuk ibadah kita dengan aman, nyaman, longgar, damai, barokah. Kaya kurangan sedaya dosa kula panjenengan muga dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten sedaya napa ingkang kita bahas, ngapunten saestu kok menawi anggen kula nyampeaken iki kok ana nyenggol utawi nyinggung sinten kemawon, kula nyuwun agungi pangapunten, bukan itu tujuan kula. Tujuannya kula adalah sama-sama kita mengingatkan, sama-sama kita belajar dadi wong sing murni di dalam melaksanakan perintah Gusti Allah. Hasil nggih. Assalamualaikum warahmatullahi.